ati lan swasana. Nggih. Bengi iki wayangan bertabur bintang tamu. Ana Sukipan and Club. Waduh. Lan uga ana sinden milenial Mbak Elisa Orkarus Alaso. Waduh. Ya. Monggo ditampilke bersama-sama ya ben jagongan ning dhuwur kono men gayeng swasanane. Mas aja diperaki. Mas aja dipayai. Monggo Mbak berdiri. Ayo. Ayo Mbak Elisa. Sukipan. Selamat malam Non Elisa yang cantik dan imut-imut. Halo, selamat malam. Sehat selalu Elisa. Sehat niki Pak Bagong. Iya, saya Pak Bagong Darmono. Pak Bagong Darmono. Iya. Nggih, wah akhirnya saged sowan wonten mriki. Iya, Nadianto kalau keblasuk. Injih helam, kula nek ketemu Mbak Gogel pengen tak andel tenan kok. Aku ki wis dandan kaya ngene. Oh, ngono. Aku ki arep nyinden, ora arep golek wader. Lah, terus Malah tekan? diplasoke ning kali. Masya Allah. Yo piye? Gogel iki sing enono gogel iki. Yo. Senengane blusuk. Tapi Mbak Apri selamat malam. Selamat Sehat selalu Petrus. sayangku puja aku. Alhamdulillah. Hebat tenan Jan, tambah lemu Mbak Apri. Aduh, jan nyenengake. Calon Bu BG kok. Aiza, Jan garwa nomor 39. Lah nggih to pangestune. Sehat selalu ya Mbak Apri. Sehat, ingkang baken tak nggih sehat. Betul, betul. Panjenengan sehat selalu nggih. Nadianto pandemi tapi kita tetap merawat kecantikan, Nah, nggih, merawat no. tubuh, merawat suara. Lho nek jek enom ki ra ya tetep sing Iya. dirawat ra ya awake. Mbak Elisa ya awake, ngono. Wajah kabel. Kowe kok ya nyelot enom to. Mbak Mimin, ngene lho Mbak Apri, kabeh mau iki kudu nganggo srana ya ta. Nggih, Bengi iki leres. ulang tahun PTPP harus dimeriahkan. Dimeriahkan dengan semangat. Iya, Nah. ya ta. Mbak Elisa ya ngono. Iya. Ben memberi semangat para tenaga-tenaga karyawan-karyawan PTPP seluruh Indonesia. Harus dibuat bahagia. Ngono ya ta. Mbak Apri ya ngono ta. Nggih no, kedah semangat kudu semangat. Kabeh mau kudu nganggo srana ya ta. Nyun sewu. Mbak Apri. Oh, kula. Aku seneng banget sampean tuh rene karo Mbak Elisa ki tenan kok. Kowe ra ya Wes, seneng. Aku juga senang banget. Bisa gabung karo Bagong Grong. Senang banget. Iki nek ora Pak Tris, wah tenan sampean jarang iso tekan Iya, kene. bener, Matur nuwun ya Mbak Apri ya. Nggih. Heeh. Mbak Mimin, Pak Tris, Pak Dwi kula nderek njenengan Pak Dwi. ngopo? Ngopo? Nyun sewu kok aku ora ditanggapi babar blas iki. Lah wis tak jeluk lho. Apa nek aku ora intelektual kaya Elisa ngono apa piye? Lah piye? Kon nerake nggon PTPP ya mudeng wasis. Mung kula niku men asas pemerataan. Jelaskan sekarang. Apa? PTPP. 1 2 3, waktu 2 detik. 1 2, waktu rintek. Ada tip apa dah? Ya mau kae sing andarke Pak Bigi mau. Kok terus. Ayo, sekilas tentang PTPP. Apa yang kamu ketahui? Cik, lu cek. Ayo, intelektual, ayo. Anu konstruksi. Konstruksi. Konstruksi apa?
pembangunan. PTPP PT Pembangunan Perumahan. Lah kan Iya nek tambah ora- Imin. Di dalamnya ada konstruksinya juga toh. nek Ya, ngono ada ki. konstruksi, ada investasi. Jadi ora fiktif tok ngono ki lho. Bener. Gak nduk leku ngajarke kowe. Lah, dari kuwi milenial lho. Aku sekarang nek sing disebut milenial ki Mimin mesti aku wis ngandarke. Kadang sing disebut milenial kowe. Tak ada nih Om Mbah Min, Pak Bagong. Ya, Ini kan temanya adalah agility in harmony. Ya, agility in harmony. Kok kudu ngerti karepe lho. Agility and harmony. Coba Mbah Men isora agility and harmony. Kayak saya pusing ya. Agility and harmony. Agility artinya Artinya itu gesit. gesit, In lincah. harmony, dalam harmoni. Nah, gesit dalam Dalam keharmonisan. keharmonisan. Nah, Nah. senajan to PTPP iki wis sewidak 28 kawantoso. Pokoknya berdiri 68 ya apa? Swidak 68. Swidak Hah? wolu. Swidak 8 senadyan to PTPP niku sampun swidak 8 8 tahun ya. Nek carane kaya Mbah Himen iki wis menopause ya. Menopause. Wes Mbak, sampe nyeluk kuwi sapa? Hah? Sapa nyeluk Mbah sapa? Himin, Mbah Himin. Mbah Imin. Aku wis putu kok celuk Mbah iki. Nek cara Mimin iki uzur guna Wes uzur. wes menopause. Tapi kalau untuk perusahaan itu tidak ya. Semakin Yang kokoh. diminta itu harus semakin kokoh karena perusahaan ini semakin besar dan diminta semakin gesit, lincah, cerdas dan cerdik dalam keharmonisan. Tepuk tangan untuk PTPP. Ya, yang diminta Kula seperti semboyane itu. agility. Agility in harmony. Ya, Ora jadi dipelajari dongane kaya ngono. Bahasa Inggris ki ya perlu ragu-ragu oh yes oh no. Tapi nek Mbah Himin ki ya wis padha, dadi wis tuwa tapi tetep gesit ho ora Mbah Himin. Gesit. Heeh. Setiap tikungan ada kok. Heeh to, iso obat apa wae. Tiap tikungan ono, nikung kancane, nikung dulure. Mboten nek iso aja. Ya, betul. Ngorbanke kancai ora aja nanti. Ya, betul. We anane we bendina rumah Serinto lho. Ngono ta. Wong kok ger Rinto ki wiane liyane sambat ora ono mbok ya. Mbok optimis lho Mas, optimis. Sing dicobai ra mung panjenengan sak alam donya kabeh ya cobaan ngono. betul. Karena omongan kan doa. Nek doamu emang gresula terus ya Gusti Allah Iya. ngijabahi. Mbak Elisa, Dalam. wayangan malam hari ini ada dan penuh dengan makna dan tujuan. Ya. Gitu. Salah satunya hiburan di masa pandemi. Hiburan di masa Dan pandemi. yang tidak kalah penting lagi memberi santunan bagi karyawan-karyawati atau keluarga-keluarga yang ditinggal. Nggih. Karyawan-karyawati ada yang kena COVID. Covid. Nah, itu penjenengan beri semangat pada Ayo. Oh ya, untuk semua keluarga yang dari PTPP yang terdampak COVID, kami doakan semoga tetap bisa legowo ya, apa Jawa legowo. Ya, tetap semangat, semoga ini semua segera berlalu Amin. dan bisa mendapatkan berkah yang lebih banyak lagi. Sing Amin. penting tetap semangat. Tetap semangat yo. Piye-piye tambah men biyen ki PTPP iki juga dari merangkak. Dari merangkak. Yo, semua Mbah Min biyen yo merangkak kita semua. Nah, PTPP dulu itu juga seperti yang diceritakan Pak Tidak Bagong instan, tadi. dari nol. Tidak instan. Dulu mulai dari membangun punyanya karyawan PT Gresik. Dari situ dapat kepercayaan. Ya. Terus Berproses. dapat terus Berproses. dia boleh membangun hotel Indonesia. Sampai sekarang bisa punya apa? Jalan tol di Medan, jalan tol di Manado, terus punya BNI Tower, Wow. punya Jadi Bandara YIA Jalan itu tol, juga. jalan tol itu kebanyakan dari kontraksinya dari PTPP. Wah, elok Nah, banget. tepuk tangan untuk PP. Luar biasa. termasuk stadion yang ada di Papua itu. Iya, Nah. Jembatan Papua juga. Jembatan Papua juga itu karya dari PTPP. Rumah budaya yang di Bali itu 4 tahun yang lalu juga hasil karya PTPP. PTPP betul. Lewat PT Kasa Prima nggone Mas Yuwardi kae melu Ya. bangun. Grand Kamala Lagoon. Wah, dadi ora mung ning Nggon aku hotel wae ning kon motel sumpah ya, wae. tak bangun. Apartemen ngono lho. Tak bangun ya mercusuar ngono aku gawean. Ya, luar Beneran, biasa. biar. Nah, ini tadi Pak Direktur Utama juga bikin Cik. pantun loh Pak Dalam. Bikin? Ya, bikin pantun, Pak Wah, Novel. Dibacakan, Ya, dibacakan. dibacakan. Bikin Dibacakin. pantun ini. Tadi tuh juga ada acara toh. Sebelum ini tuh ada acara webinar terus sama BCL. Wah, ini kayaknya ya ono BC
BCT, buncit. Itu bukan BCL tapi becek sekali. Oh, BCT sekali ya. Pun boten kok. Nek nyamuk aku ki jenis ngono asli. Jenis apa Mbah Men? Jenis apa? Jenis ki ya kuwi no, becek Oh, becek, becek. Wong Jawa ki jenenge jenis. Oh, Mbah Imin Nek becek. cara panganan ya cap jahe nyemek. Oh, rasanya. Disapa dulu Pak Direkturnya. Iya, buat Pak Novel Arsyad MM Sugeng Dalu, Bapak Direktur Utama bersama jajaran direksi, ada Bu Linda, ada Pak Anton, Wah. ada Pak Yulari, ada Pak Agus, wes pokoknya kabeh ya. Ini Elisa ku klothok kabeh nek kene ya. Aku ngapalke siji ngono kok ora cementel-cementel ya iki. oh, biar Makanya era konconan 4.0 itu kudu ngono, berpikiran senantiasa cepat-cepat. Tap seperti itu. Sat, sat. Nek ora cepet ya ora ndang ngeting. Nah. Anu ora entuk apa-apa. Gesit. Kehilangan Gesit, lincah Oh. gitu tadi. Agility. Apa faktor usiaku ya pengaruh ya? Ya ora kena Gak boleh. patokan. Ini 68 tahun tapi gesit Gesit. loh PTPP. Yo Mbah Himen ojo njuk langsung insecure ngono ojo, tetep kudu gesit. Kok sithik-sithik kok terus tuwa sing dua alasan. Iya, njuk alasan toh. Ini sebuah pantun saya bacakan Iya. ya Pak Bagong. Monggo, nggih. Pantun 68 tahun PTPP ya. Kita baca Yes. dari Inces dulu deh, atas dulu ya. Ya, merah marun si buah markisa. Iya. Asik. Bunganya merekah si pohon kamu di pohon Kamboja. 60 tahun PP. 68. 68 ya. Matane jangan yang joki lho. Nek karo wong tuwa ki Wis netra. senengane ngentahi kok mimin iki. Ah iya iya. Ngentahi tenang. Wah, Ya bener swidak kok iki. wolu. Serius iki gaweane Pak. Serius Iya, dari Pak baleni. Dirut loh. Merah marun si buah markisa. Cakep. Bunganya merekah di pohon Kamboja. Ah, cakep. 68 tahun PP membangun bangsa, semakin lincah tingkatkan kinerja. Ya, terima tepuk kasih tangan buat Pak dong. Novel. Ya ampun. Luar biasa nih dari Pak Novel Arsyad. Iya, terima Aduh kasih. nih. Nah, pokoknya kita semuanya wajib berbangga hati Cik. di era pandemi ini. PTPP peduli dengan seni termasuk awake dhewe Mbak Elisa. Betul sekali Ya. Pak Bagong. Ayo angel lho kaya ngene iki. Golek PT. suasana sing momen seperti ini sangat sulit. Sangat Mula sulit. iki pas banget tanggal 26 hari kelahiran PTPP, malam Jumat Kliwon. Oh, ini malam Jumat Wih, Kliwon iya, ya. hari- Ini malam hari yang yang sakral. sangat baik untuk berdoa, bermunajat dan Sunnah. membangkitkan imun kita Ya. dan Betul. semangat kita walaupun di era pandemi kita tetap semangat berkarya. Iya, iya. Tapi ya kita tetap patuh dengan prokes. Protokol Kita juga wajib kesehatan. bangga loh Nah. ini. Ya. PT sebesar PTPP ini masih peduli dengan Seniman budaya. seniman dengan budaya luar biasa. Ya. Terima kasih untuk PTPP. Pas 68 tahun, 68 pas tahun. malam Jumat Kliwon, monggo disegerakan sunah Rasul. Oh. Walah, kok terus rujukane iki Kira-kira kok apa? bodoh. Ono sing- ngene to lho, imun kok. Men semakin gesit kok. Wong Iya, tuwa iya. ki pikirane gur turu. Iya, iya, iya. Oh, turu minyakan. Engko tak berbagi jam 4 men Oh, nggih cocok mboten napa-napa. Lah nggih, terima kasih sekali kedatangannya nggih Mbak Elisa. Sama-sama. Menghibur Petro. masyarakat semuanya tanpa terkecuali. Malam ini banyak yang streaming Mbak Elisa. Iya luar biasa Sistem ya. apa? Channel utama Bagong Group Channel. Cik. Juga ada Cah Gunung Gandul Channel. Cik. Ada SBA TV. Ada juga DC Cah Gunung Channel. Gandul Channel. Ada juga Dwi Kurniawati Channel. Wow. Ada Olin PWKS Channel Jabodetabek. Iya. Loh. DG Ono Channel. Haji Sun. Oh iya, Haji Sun. DG. juga. DG enggak? Oh, DG DG enggak. ini baru turun. Oh dari dia udah turun ya. Iya baru turun karena alatnya pun disewake. Oh, pantesan Sewa pakai beli. HP ya tadi Sewa ya. beli, iya. Kita Iya, subscribe ya saya diraon. Wes rano ya, wes dong minggat ya. Enggak banyak Mbak Elisa banyak sekali. Iya, Bapak ini ada salam-salam boleh saya ucapkan Boleh, ya? silakan, Mbak Elisa, Ya, silakan. oke. Ini Dari ada mana? dari sebentar, wah ini udah nyawer juga Iya. Dari Pak Rifki Hendria ini nyawer 1.500.000 ya. Terima kasih Alhamdulillah. Bapak. Terima kasih. Kemudian kami dari tim proyek tol Indrapura Kisaran Medan. Halo Sip. Medan.
menyampaikan selamat ulang tahun yang ke-68. Semoga PTPP semakin kuat dan tangguh dalam menghadapi berbagai situasi saat ini, serta tumbuh dengan pesat kinerjanya dan menjadi BUMN karya terbaik, serta tetap berkontribusi membangun dan mensejahterakan bangsa dan negara kita tercinta. Sekali lagi Dirgahayu PTPP ke-68, Agility in Harmony, minta gending pepele. Ya, terima kasih. Ya, terus ada dari Pak Nomo, Pak Nomo Novdiantoro, ini udah nyawer juga 3 juta. Wow, terima kasih Terima Pak kasih. Nomo. Kepada JTH, Bapak Ibu Direksi dan teman-teman keluarga besar PTPP, saya ucapkan selamat ulang tahun PTPP ke-68. Yeah. Semoga PTPP ke depan tumbuh sehat, sukses menjadi BUMN karya yang terbaik dan berkah untuk semua. Semoga kita semua diberikan kesehatan, amin. Amin. Kemampuan dan perlindungan dari Tuhan Yang Maha Amin. Esa Amin. untuk ikut berkontribusi membesarkan PP tercinta, amin. Amin. Nah, dari tim proyek tol Semarang Demak, halo Semarang Demak, minta gending gugur gunung. Nah, Gugur gunung. gugur gunung. Gugur gunung. Yalah itulah pokoknya ya. Gugur gunung. Ya, sama dari Pak Tristianto, minta capeng gunung. Selamat Ya. ulang tahun PTPP Persero TBK yang ke-68. Semoga semakin tumbuh besar maju berkarya untuk bangsa dan negara. Amin. Serta semoga kita semua diberikan kesehatan dan perlindungannya. Amin. Sudah semua Mas Petro. Ada lagi salam-salam. Cek. Ojo turu sore kaki, lagu semangat gugur gunung. Selamat ulang tahun PP tercinta, maju terus membangun kebersamaan untuk kemajuan negara. Bravo PP, buat ngopi 2 juta dari Bapak Tumiono, Pak Ditum MPA. Terima kasih, matur nuwun Pak Tum. Sembah nuwun, Pak. Pak Tumiono ini juga dibesarkan dari PTPP ya. Iya, betul. Keren sekali. Terima kasih. Ada juga ini, tak wacone sisan ya Mbak. Engko ndek lali aku. Monggo. Mas Juwardi, ya. Mas Juwardi. Mboten saged wangsul. Mirsani saking Jakarta, salam Tripurusa. Waduh, Si. Pak Tris, Pak Juwardi, Pak Dwi. Pak Dwi iki Tripurusa. Iki Tripurusa. jagoan nanggap wayang kabeh. Si. Oh. Sampun. Siap salam budaya. Nggih, minta lagu dan terima kasih untuk PTPP kepercayaannya terhadap PT Kasa Prima Indonesia. Semoga kerjasama yang baik terjalin dengan sangat baik ke depannya. Amin. Amin. Saweran 2,5 juta, terima kasih. Matur sembah nuwun wonten malih. Lah iki. Nah, saking Bapak. Nah, iki HP ku rada error. Kok jangan sing mlebu dadi malah kesruh lek. iPhone-e napa pun disade. Hah? Mpun dadi wagi kalih kliwon. Menika wonten saking panjenenganipun tim proyek Stadion Banten, unit proyek divisi gedung proyek Stadion Kawasan Sport Center Banten. Ucapan permintaan selamat ulang tahun PTPP Persero TBK ke-68. Agility in Harmony. Semoga PTPP kedepannya menjadi kontraktor nomor 1 tingkat nasional dan ASEAN. PTPP jaya, jaya, jaya. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Permintaan lagu Kembang Rawi Rujak Jeruk Podang Kuning. Ya dibaca sih ya. Ana menah iki. Wah jan iki wah lho metu nah. Waduh dulu. Pak Bak. Pak Bagong manis, Pak Bagong Semene manis. gedene lho. Jam. Assalamualaikum sing dalu Om. Derek monitor saking Oku Timur. Nggih. Mas Mama Arya. Oh nggih. Saking Oku Timur sembah nuwun Kuncu Melati. Mas Jumle Monti, nggih matur nuwun Mas Jumle Monti. Jumiran SPA Sidoarjo. UFC Walang Sangit. Wah, Uget-uget fans UFC. club. Ya. Kulo sebagai karyawan bingah. Kulo Pak Loyo mbaki anake Mbah Poni ngerni mugi sukses niki kulo pegawai PP Mas Bagong. Nggih, ajeng nanggap pun DP 2 juta ngantos sakniki dereng angsal izin. Mudara di tim wis Hangus entek dereng. padahal. Hangus apa mbot? Mboten, mungkin nek pun rampung kula dileksanake melih. Nggih, sebagai karyawan PTPP kelahiran Ngerni Bolong Pleret, bangga Mas Bagong ditangkap oleh PTPP dalam rangka HUT yang ke-68. Nggih, ki anake Mbah Pon Ngerni. Kula nyuwun lagu saking Pak Warsito Ungaran. Sukses selalu untuk PTPP. Salam kagem Sivitas Akademika SMP 2 Ungaran. Nggih. Pandemi sirna Espero Wayangan. Wah, siap. Amin. Nggih. Agus Wahyudi balik papan derek monitor bakule bakso. Wah, siap Mas Agus Wahyudi. Iya wis manjer ditilang ya mong ora sida wayangan. Nek manjer ngoten ku ilang to, Pak?
Ora, mung Gojek. Nek kae Mas Agus Wayudi iki aku ora bakal tegel. Dari kami tim sirkuit Mandalika. Waduh. Divisi Infra One, ucapan permintaan selamat ulang tahun PTPP Persero TBK ke-68 Agility in Harmony. Semoga PTPP kedepannya menjadi kontraktor bersatu tingkat nasional. Jaya. Divisi Infra 1. Oh, semua cepet ra. Min, coba kaya aku mau Min. Coba. Oh niku men mboten permono kok. Maca swidawan. Terima kasih atas atensinya. Nah, iki wonten malih. Wah, iki. Amin. Menika nyuwun lagu Gubuk Asmara. Iya. Saking Bapak Sudirmanto. Lagunipun Gubuk Asmara. Nggih, Pak Dirmanto. Semoga PTPP semakin jaya terbaik terdepan membangun negeri sukses selalu. Amin. Oh iya. Kula nyuwun Mbak Eka uget-uget. Waduh. Ku wonge gedhe dhuwur senengane uget-uget ya dalek. Yo aja turu sore kaki. Permintaan dari Pak Ditung dan Budi Warsini, Pak Diparno, terus ora lali karo Kanjeng Bupati Sepuh, Pak Haji Sunarno, Ibu Haja Sri Mulyani Bupati kita. Ya, pokoknya percaya saja wayangan insya Allah aman karena ini semuanya prokes pakai masker dan menjaga jarak. Pemane le ngumpul loro lanang wedok bojone ora masalah. Ora masalah. Ora dikumpul ora diamringo bablas. Ya. Sing bawa Mbak Elisa juga oke. Monggo. Aja turu sore kaki. Nek bawa ki kudune aja sejajar karo Mbak Sukipan. Oh gitu, agak maju ya. Oh gitu. Oke. Kok ndak dikira ora asli. Nah iya. Karena kabeh iki mor-moran niku nek Ki Israele milih malah. Apa iki sebangsanya Dewi to, Pri? Ora. Min, aja gelo. Kabeh ku ana masane. Zaman nom-nomamu biyen nggo rebutan kelingan ra. Ayo dandan ning Cakruk kae. Ning Sukarjo malah cah cilik-cilik do nunggu kae. Kabeh ki ana masane, kembang yo nganggo alum, saiki ora apa-apa kowe. Iya, engko kowe tak usah asik. Mayang ning nguter dirubuk cah cilik-cilik. Oh, lah sindene kok kaya ngono aneh-aneh ngono kuwi. Ya Allah, le ya. Monggo. Streaming yen sewu kok kamerane kula mboten kesuti mau maksudnya piye? Ngopo ra trimo? Ketae pengaruh ale. Tak gila-gila kok sing kesuting gerbang loro terus ki apa pengaruh iki? Aku ya min ganti posisi, mbok menawa. Iya situ. Bintang tamu. Kena nih pasti. Gandarani kameramen amatiran streaming. Lah iya. BG grup kok kene ra katut maning-man. Kowe pengen disuting terus? Lah mantasan Widyawati ora takoni pengen disuting terus. Pancen ngoten. Nang ngene lho. Jajar Petruk iki. Padune ben dadi wayang golek. Dadi wayang. Ngerti to? Saiki wis kaya wadine to. Piye? Ket mau sing dialem Elisa Apri. Soale aku arep dikresake dhewe. Kabeh mung tak mau buang tilas to lho. Lho, wong lanang iki kasunyatan wong lanang iki ditu ana sing kinyis-kinyis ayu-ayu rungih-rungih. Ning nek ra lahir batin, lho. Tua sithik kae meteklek kae lahir batin. Elisa. Ya, Bapak. Biarkan anjing menggonggong kafilah berlalu ya. Lanjutkan. Oke. Ya kosek to nek arep kowe karo Pak BG mosok Sima nyeluk kowe Bunda Sukimin ngono ora pantes. Boyak gesik. Bunda Dwi apa Bunda Elisa, Bunda Princess April Ratu ya Ratu. Bunda Sukimin. Nurang Mbak. Garwa dalang miyayen iki wis biasa. Nah terus garwa dalang sing gelem duduk sumur iki apa? Ayo baca nang Nyangking bokor kencanane
terima kasih. Rono ndelok Rono ndelok. Rono nonton. Lah. Lah aku ora nyerak. Ayo ilang wong Ya mikir. hilang. Kamera. Bodoh banget iki, bodoh banget ternyata. Kono kaya manut iki lho kowe. Maksudku nek aku cerake inner beauty-ku metu lho. Iler beauty. Niki wonten jero pun kali Mas Tidar pun ngoten niku lho, Pak. Oh, iya toh? Iya. Lek men. Aku iki modalku sabar. Iya. Sakmene sing do bungok-bungok ngene iki. Sinda-sinda sing dandan pol-polan iki sok bakale sak leker gentonge dalem iki aku sing panguwasa. Kelakuan apa? Tidar iki metu mbarep lho. Tidar iki metu mbarep lho, lanang metu mbarep. Nek sing diayunke aku ra ya sima barang ki ra ono apa-apane somben. Hites kowe. Lah pertanyaane siji. Apa? Sok wayah rabi kowe iki isih ora. Lah kacake adoh tenan lho kowe iki. Kowe iki mbok yo anu ngono lho. Pri. Pri. Ya Apri apa? nek guyon liyane ngon kok ngono apa to Pri ngono. Aja lho, aja guyon Aku kali guyon langsung. liyane ae to Pri ngono. Isih ora ki maksude isih eksis di jagating. Isih kuat ora. Jagating seni apa ora ngono lho. Nek eksise mbok menawa janipun tasih. Lah. Kula kan ya potensial to. Potensial aku. Iya potensiomu gede kok. Potensial. Potensial ning mbok menawa aku wis kon ibarate dadi ibu bangsa. Wis mungkur, kudune semungkur ngene iki lho. Ibu Kan ono bangsa. bapak bangsa, aku ibu bangsa. Wis mungkur. Bontot ini pelek dari ibu. Elisa, Ya. biarkan anjing menggonggong. Oke, aku tetap Kafilah tetap menyanyi. berlalu. Baik, Maksudnya gini baik. loh, tidak harus selalu tampil di depan, di belakang pun juga bisa berkarya. Loh, isok tuturi, jadi jangan anggap nek belakang layarku ora berfungsi. Loh. Hindengeng. Kamu mau ini disorot kamera? Kamu pengen Ya, jadi pengen- perhatian? Ya pengen coba bawa, nyanyi bawa, dong. betul Mbak Elis. Betul. Saindengeng. Coba Ya. saindengeng. Kasih waktu, Lis, kasih waktu. Isine tuh tetulah. Oh iya isine dong tetulah dan Kok iso saing dengan Nuswantoro Ayo. Wes janji ora kaya Elisa suarane tak kitep. Isine dong tetulah. Ya kalau logatnya ya beda. Iya, tapi suaranya harus melengking. Coba Yo. isi. Sik kok jenenge. Bismillahirrahmanirrahim. Teknik main kok ya. Cik rek lu. Kok malah mrene iyut. Barang Aja do digoceng itu, Cah. Siap. Barang Serius, siap. serius. Siji, loro, telu. Loh, kudu semangat. Nyun Pak sewu. Deparno Mbah Dar rawuh lho iki. Nyun sewu. Ya, terima kasih, Pak De. Dengan seperti jenengan ngoten niku padha jenengan menutup rezekine wong. Ya. Kok iso nutup rezekine wong. Serius, serius. Siapa? Si- Teles iki, teles. Teles. Ya kowe aja ngaruh ngene-ngene ndak bablas buri. Nah, lingeten aja keseron. Kowe ae nduk soal Aku. iki pamundutan Pak Tum. Apri, apri, apri. Oh, Apri Ayo, bagus pasti coba. Mesti bagus. Ya. Cik, rek lu. Iya. Isine dengok tetulah. Nih bagus kayak gini loh Mbah Men. Rasa sok cantik kok iki ya lanang maksudnya. Cantik aku ngomong. Ya lanang kan ya iso membawa diri ngono lho kok Kok le. cantik gila-gilo. Lanjutkan Mbak Elis. Ya. Sandang kelawan pangan ha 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 ha. Pri, tolong Apa? disampaikan yang jemput aku suruh nanti aja masih gorogo, masih limbuan juga. Itu sudah ada di belakang rumah yang jemput jenengan. Malah atasnya itu pakai itu loh, yang lampu itu loh. Oh, enten tulisannya matur dokter niku to. Alah kok rekoso. Nggih mongso. Ora. Ya aduh. Ya, gini ayo apik. diberi Ya kesempatan. Ini yang dinamakan timbek nek sijine lali iki ngelingke. Iya Kok nek iya. ora diberi kesempatan ndak mutu. Kowe ora ngerti suarane Mbak Mimin kaya Judika loh, Mbak. Judika. Iya. Serak-serak tapi jemek. Nek Bukan basah tapi jemek. Coba.
Seben ora apa-apa. Wong gedhe iki nyanding. Sing nyanyi kaya Judika sing ngrungokke judek. Judek. Ya. Ya iku bagian nipon wong melek pernah rimo Wilujeng rawuh Pakde Parna Widodo makmur tan kantun Mbah Dar Joglo. Iya li. Mbah Dar iki pacare Apri. Sak-sake wae. Cemburu. Ora nek aku alus trimo ngabekti karo Pak Dwi nek aku alus kan ya alus. Wah. Ora ngongso kula mboten ngongso kok, Pak. Wah. Piyane golek sing piyayi alus amanah ngoten niku kula kok. Mboten napa-napa, Pak. Nuwicing istane dawuh. Kaya warna. Pokoknya Tri Purusoi salah siji kudu katut kula. Waduh. Lembute Pak Dwi, Pak Tris. Lah. Lembute Pak Tris, Pak Juhardi. Pak Juhardi ngono. Nggih. Nah, karep. Wong wedok gentur tapane kok. Lho prihatin kok ora. Nek kira ger modal sulapan rai sulapan. Lah. Prihatin sesirih. Lah. Golek ngon peteng. Ya ngon peteng. Anu sesirih ngon nenepi kok golek ngon peteng. Wis ra Bondo masuk. ya uceng meneh kemaki. Kemaki apa kemayu? Nun. Kemaki apa kemayu? Kemayu. Kok jur menake ae nyapa lho. Ya. Kayak apa? Gugur gunung. Gugur gunung. Non Elisa. Syarat makna. Gugur gunung. J. Dengan makna kegotong royongan.
Iya. Apapun yang kita kerjakan selagi kita mau dan ikhlas bergotong royong, insya Allah semua akan menjadi mudah, Mbak Elisa. Iya betul sekali, Oh, bersinergi, seperti berkolaborasi, kabeh secara harmoni, gotong royong. Bareng-bareng. Yo bener. Le kalau le sosial. Pak. Apri, maju Mulai maju. kan sowan Pak. Apri, le mau piye jane sing Oh, terima Terima kasih. kasih. Sembah nuwun, Terima kasih. Pak. Warnane apik dhewe yo. Apik dhewe. Warnane apik dhewe. Sing gone Mbak Sumpah. Elisa ki pucet. Pucet Gone iki Mbak ya. Apri yo elek. Elek, nolku gur loro Wong ki loro akeh iki. banget. Ayo abang yo. Pak Tuanku Dwi ket wong mau. loro iki. Pak Dwi ra kok kan ngendika. Ning endi sing kudu dikek yo iki ra ya wis perso to lho sing abang ngiru ra yo Abang to, aku seneng kamu bangsa sing meriah-meriah. Lho, iki pucet ketok nek raimu ku wonge burem raimu. Nah, iya. Betul. Muka-muka resik peceren. Nah, nek gonamu kan resik Resik Sumunar, sumunar. sumunar, merah berani. Merah. Matur sembah nuwun lho Bapak. Warna abang tondo isih Berarti sayang. berarti sing ngarai intelektual ka berarti anu ya ketoke salah ya. Lah ternyata ketul tenan ki. Oke sithik disyukuri. Ya. La in sakartum la azidanakum wa la in Si, kafartum no. inna adzabil sadid. Sapa sing syukur nikmat Allah akan melipat ganda-ganda nikmat-nikmat yang lain. Sapa sing kufur nikmat percaya bahwa siksanya amat pedih. Kagem Mbak Mimin Al-Fatihah. Lho, Al-Fatihah ki keselamatan. Keselamatan, keberkahan. Oh, Alhamdulillah. Ojo pisan-pisan nyun sewu lho. Disyukuri lho. Ojo pisan-pisan nyun karo Pak Dar karo Mbah Parno. Ojo nganti. Lah peke wong to jenenge penting. Waduh. Apa lah abang lho Mbah Min? Sembah nuwun Bapak lumintu berkah barokah nggih Pak. Nggih. Tukon bobok tukon pilih laris. Ora nggon kono no. Berarti apa tambah bilis sih? Tukon Eh, bobot. kuwi wernane apa? Menika anu Coba nonton sik. Kok kaya beda karo nggone Lah Mbak. nggih kok benten nggih nyun Iya sewu banget. monggo. Monggo nggih. Wah, iki ning kene ora payu iki. Kowe nek arep tuku piye? Kowe engko nek iki tok edarke kowe kecekel polisi lho. Wah, Iya, Pak. Iki ora payu ini. Biar mereka Ini paling- bukan mata uang sini, Pak, tidak duit. laku ini. Kowe sesuk nek sesuk tuku jenang ndelek sipon malah bingung. Lah, ini tidak laku, disusuki. tidak boleh ini Pak di Dwi sini tidak bener boleh. paring bebingkang no paring bebendu to Pak kok kulon kok. Kowe sing abang kuwi mau wae aman. Menika. Heeh, iki. Sampun Heeh. saestu Ora aku mau muni iki ora payu. tenan. Aku ora apa, aku mau tekon tenan. Nek pancen dikersake mboten apa. Tenan ki apa? Tenan apa? Nek Kowe mesti ndek jurusan nek aku ki mesti arep ngersake iki. Aku rek ngomong to. Iki ki ning kene mata uang ini ndak laku. Ora Betul ndak payu. Mbak Elisa? Betul, ini Wong nggak milenial bisa. harusnya tahu dan paham ini ndak jalan di sini. Nyogawan nek dalkan aku gelem. Ha, kuwi. Lah nek Ngapa? Ora yo pengen anu, Nyapa kowe iki? ora yo pengen tumbok trijiku to asline. Mau ndak tak ngapel-ngapel. Ah, padune kowe kaget. Neng buri kono yo, neng buri. Tak printeng raimu. Piye aku ngono kuwi lho. Padune kowe kesakitan kapalmu kena to. Kuwi sok heeh. Sing delok kapalen lho aku iki ya. Makanya sekarang ini harus berpikiran secara cepat. Nggih. Jangan mudah tertipu. Nggih, Pak. Bagaimana cara itu laku uangnya? Nggih. Harus ditukar dulu ke money changer. Money changer. Money changer Ah, mriku. ngono. Karepe ngono kuwi urung rampung wis tok. Dekani melek. Aku ora ngerti gone kok nunut kowe ngono. Nah, nanti dulu aku ya, tak gawake ya Mbak Min. Iki sing abang gawanan, sing iki tak gawane. Iki Nunut lho, sesuk nunut lho. tinggal tak nehke kowe nek wis tak ijelke. Ndek aku tak ijelne dhewe. Sing dipasrai utawa ngijolke kuwi sinden milenial. Milenial iki transformasi. Jadi dari keduluan sekarang kekinian. Walaupun semua yang diaturkan itu zaman-zaman dahulu, tapi dirasakan sampai sekarang masih relevan. Iya. Presiden milenial jilukane Mbak Elisa ngono kuwi. Ngono kuwi. Kowe ora ngerti to money changer rong tok to. Kok nek Money dihapusi? changer Iya ora. Ah. Nek dihapusi? Heeh. Oh. Tur nuwun ya, Nduk, tur nuwun sak Oh, durunge. sami-sami lah ngono kuwi lho, Mbak. Anu ning nilainya akeh iki apa kuwi ya? Akeh kuwi. Oh lah iya, lah. Ya. Ndok. Oh, makanya laki aku iki kenapa? Genah cetha cah TKM genah iki nule loro. Nule kok iki ya, loro. Nule samene kok le. Lah iya makane kuwi. Aku ya bodoh ning ya ora banget-banget cetha nule wis beda kok. Makane kuwi.
Yo, iki ngene Mbak Elisa, Mbak Apri. Nggih, pripun? Mumpung Pak Diparno rawuh. Oh, nggih ngoten. Awake dhewe kangen banget karo suara beliau. Wah. Suara emas. Suara emas. Iya. Pak Deparno, monggo. Heeh, iki mau jan aku wis ngomong lho karo Mas Bambang. Mas iki wayang karo debok iki nek mung sewengi kok ketoke mani-mani sesuk dibubrah. Iki nek umpama terus malam minggu wayangan ketoke penak ora Min, Mbak Mimin. Nggih cocok kula. Cocok. Sarujuk. Cocok Mbak Elisa. Cocok ya. Sarju kula. Monggo Mbah Parno. Monggo Pak Parno. Monggo diaturi mixikno. Salah satu ngaturine karo piye sepuh harus seperti itu. Ayo, kowe. Ora Sip, Mimin, sip, sip, ora sip. Mimin. Ah, kok Mimin. Mbak Elisa. Kula mawon nggih. Mbak Elisa, ya Mbak Elisa. Mbak Elisa. Rumangsaku kan berbuat baik kok ora tau kanggo ya. Nah, ngono. Pinarak minggah Monggo, monggo Pak Mbah Den, Parno. bentar lagi. Nah, ngono. Entah. Matur nuwun rawuhipun Pak Deparno. Nggih, sugeng dalu Mas Petro. Sugeng dalu Pak De. Sugeng dalu Mbah Parno. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu Mbak Mimin, sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih. Anyep ya priasane anyes Mudeng arah ngene. Serangan mulai serangan. Piyai sepuh ki nek ngendika ngono agek mung krungu lho. Arep dijak jagongan wis anyes adem ngono ki lho. Enggak kaya ana daya pangaribawa sing marake tentrem ning ati ngono ki. Telek. Menika menika dereng dipun implementasikan nembe pangendika wis lah. Nyun pangapunten nggih Mbah Parno. Mbak Yu kula nek Jumat Kliwon ngoten niku. Pak Bruwo ya. Masuk. Sindan kok ana Asli hubungan karo Jumat loro Kliwon. nek. Monggo Pak. Iso bayangke. Nggih, sugeng dalu Mas Petro Nggih, niki. Pak De. Pas niki ulang tahun PP yang ke-68. Iya. Mudah-mudahan ini menjadi embrio untuk apa namanya kesenian ini sudah bisa digelar kembali. Mudah-mudahan segera apa namanya pandemi ini bisa terkendali. Ya. Amin. Dulu saya juga mantan kerja di PP juga zaman dulu. Makanya ya memang tetap saja walaupun sekarang saya sudah tidak bekerja di PP kan tetap saja kita adalah dibesarkan sama PP, jadi tetap kita membanggakan. Kacang tidak akan lupa kulitnya. Tepuk tangan untuk Pak Deparno. Ngene iki lho Lek perlu dicontoh Iya. Mbah Parno ngeten iki perlu dicontoh tenan lho Lek. Nggih. Inje dulu itu kita kan juga bukan apa-apa. Karena diberi kesempatan berkarya di PP, jadi kita bisa menjadi apa namanya lebih dewasa. Nggih. Mudah-mudahan PP di masa yang akan datang ini menjadi BUMN yang apa kuat. Amin. Karena PP ini kan salah satu BUMN yang apa namanya sekarang ini menjadi apa namanya lokomotif untuk membangun infrastruktur di antara karya-karya yang lain. Karena infrastruktur itu memang sangat apa sangat vital, sangat berguna karena kadang-kadang kan orang tidak memahami apa sih infrastruktur gitu. Infrastruktur itu di apa namanya diperlukan di setiap tataran. Kalau kita menjadi kepala keluarga ya untuk menyediakan infrastrukturnya ya memang berat. Misalnya bikin rumah, menyekolahkan anak, itu menjadi namanya infrastruktur. Nah, infrastruktur itu memang tidak menguntungkan, adanya ya berat. Nggih. Tidak ada yang namanya bangun infrastruktur itu ada untungnya, nggak ada.
Tapi untung yang akan datang yang dipetik kalau sudah anaknya selesai kuliah, sudah bekerja, ya tinggal bapaknya tinggal lutut gitu. Tinggal lutut, jadi reman, kan begitu. Sama saja dengan apa? Ya. Dengan apa namanya? Kalau PP itu mengerjakan proyek, ya sama Pak Dwi itu kalau memimpin proyek. Ya. Kalau pemimpin itu ya kerjanya menyediakan infrastruktur. Infrastruktur proyek itu apa? Kalau gedung ya menyediakan alatnya, Lah, menyediakan tower kerannya, powernya, alat-alat yang lain. Kalau alat-alatnya sudah siap, ya sing kerja ya tenaga. Ya, manajernya ya gur karek udat-udut. Ya Pak Twi nggih. Nah, itulah infrastruktur. Sama saja. Iya. Kalau negara juga begitu. Negara ya menyediakan infrastruktur itu apa? Negara ya infrastrukturnya ya membangun bendungan, jalan raya, pelabuhan, jalan tol, bandara. Itu infrastruktur kalau dilihat ya, untungnya neng endi ya nggak ada. Berat, oh iya berat. Karena apa? Membangun infrastruktur itu untuk pembiayaannya sangat besar. Iya. Sangat besar sekali. Dan itu apa namanya? Dinikmatinya yang akan datang. Kalau sudah infrastrukturnya baik, nanti rakyat bekerja ya enak. Iya. Kalau irigasinya bagus, rakyat pada nanem. Kalau apa namanya? Kalau pedagang ya transportasinya sudah bagus. Kalau sudah bagus begitu, negara yang dinikmatin apa? Ya pajak. Income pajak akan menjadi besar. Tentunya akan mengenerate apa PDB bagi negara. Ya, sama saja nanti ya menikmatinya belakangan. Kira-kira begitu Mas Petro. Nggih. Didhawuhi menapa menika? Tetembangan Pakde. Pun kangen semantenipun boten kentang sak bawa napa sinom nggih kula. Napa niki nggih? Sinom nggih. Sinom Pakde. Sinom. Nggih. Silindro songo sinom. Wah nyenengake. Sinom nggih. Nggih. Nek Pakde ra dimajek mawon Pakde. Dijareke Mbak Elis. Sing wedok asli we nyapa. Mimin mriki ngopo? Wer ngopo? Jenenge lah. Pingin ya kula nggih show off. Show off. Apa ki malah mati, show off. Pertunjukan mati. Nenek, semanten Pak De monggo. Anu mawon nggih. Belok mawon nggih Mas nggih. Pelok. Oke, siap. Badi. Pelok Badi. Mungkin enten sing lali soalnya suwe mboten nyanyi niki. Nggih Mbak Risa nggih. Nggih. Dibisik-bisiki niki. Memanismu hangu jiwa menep ing rasa wah nyenengke jenengan tesih kemronggo sakniki lho saiki lho justru itu dibutuhkan nek tetep berkarya tembungmu ki menyakiti hatiku lho min tetep berkarya ronggo iki rumahsamu kok apa nek ora wong gagal-gagal muntal malang ngono apa piye jenengan kan diko sok aku nek sepuh pengen semeleh kaya Mbak tembunge liyane kemronggo apa ora eneng semangat apa piye ngono saniki semangat bekerja, semangat mengumpulkan uang, semangat berkreasi, berkarya ngono, kemronggo lho. Kowe ngerti ra Mbak Elis, karo kemronggo piye? Kemronggo gak tahu. Ora ngerti. Ya Pak BG nyun sewu kula ralat mboten kemronggo. Pak BG iki wong ceri dalang kondang to, iso ngomong dhewe ngangah-angah. Ngangah ya. Monggo Pak Dhewe mboten sak mireng kene iki. Wah, Semarang iki umep wae. Ngangah-angah. Monggo.
apa kang nadya salat lima waktu iku yakin kadilanku panere mangkono lamun duta roho tamtu tak niki wonten sing kecer niki dereng ngucapke selamat kalih Pak Dirut. Sinten Pak? Sugeng dalu Pak. Pak Novel. Oh iya, nggih. Pak Anton, Pak Yulari, mudah-mudahan beliau masih mengikuti streaming. Mudah-mudahan beliaunya sehat walafiat. Amin. Bisa memimpin perusahaan dengan baik. Diridhoi Allah Subhanahu wa taala, jadi PP bisa maju pesat sesuai dengan target, tentunya dengan profit yang baik. Amin. Terima kasih sekali Pak D. Nggih, sangat rawuhipun. Semoga menjadi pupuk tumraping PTPP semakin berkembang dan semakin maju. Amin. Ora lali Mbak Elis, Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Sinom niki wau keremenanipun kadang kula sepuh Kang Mas Haji Anom Surata. Kula ngaturaken wilujeng istirahat untuk Pak Dianom Surata. Gitu. Karena bagaimanapun juga tumraping Petro, beliau itu adalah punjer dari punjernya dalang. Leres. Wonten wiswantara menika. Nggih. Nggih Pak D, sehat selalu Pak Dianom wilujeng midhangetaken. Ora lali tak kirimi kanggo Budeku Warasini, Budeku Mulyani. Bude Warasini sing Batang, Bude Mulyani sing ana Jakarta, Mas Hariwanto.
utawa Om Hari sing ana Jakarta. Pak Dipri niki nggih ngersakaken lagu niki wau. Menika badhe nyuwun lelagon sing nembang nanti Mbak Elisa, nggih, sesideman dari Pak Dipri. Pokoknya ini semua juragan-juragan berkumpul di sini. Nanti kita berbagi saweran sama teman-teman juga para kanca dalang. Para kanca pengrawit niki. Kali nika ibu-ibu sinden. Pokoknya engko ada bonus khusus untuk jenengan kabeh ya. Aja kuwatir iki lho. Nek mau tuku beras 3 beruk beras 3 beruk nek jerone isine iki emas 5 gram. Amin. Ora gleleng to. Kuwi. Nek mimin ki nek dikeki ketoke nguyai segara ya Mbak Elisa ya. Ya, Ora sah ya. enggak usah. Lemahnya wis gede banget. Nek umur rak dhewe kaya ngono ya. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Ning gandeng para-para menika pengen berlomba-lomba dalam kebajikan, tidak ada salahnya kalau saya menerima. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Tapi beliau kan pengen bersedekah, pengen berlomba-lomba dalam kebajikan. Dhewe nolak, dhewe dosa gede. Nek Iki omongane anu lho, diplomatis banget ya. nek nggih Padahal endingnya mung siji. Apa Pri? Ngemis. Iya. nek ketoke nggih terdampak kok lek men. Heeh. Lah gelange pun mboten ketok. Menul. Mulane biasane ngene-ngene wis ra. Gak pengen nek muni mesti ngene karo ngene ya. Ngene diumoke sraket. Ini bisa dimanai 2 arti. Loh. Ini ora kok diplomatis mboten. Niki bisa dimanai 2 arti. Satu bisa jadi mang terjual karena masa pandemi. Heeh. Tapi bisa jadi aku ngomong jogo kanca-kanca dorangku aku nggo dhewe. Heeh to. Sing ngerti ora sing ngerti ora Pri. Asline piye Pri? Tergadean ngarep alun-alun iki kok. Wong iki lho, abote iki wong iki nggon ngomong rasa. Lho, kan Raden pengen terlihat beda. Nek aku mau kuwi masuke ria sombong takabur, aku ngomong rasa. Lho, pancen ra nganggo apa-apa pancen wis tak dol. Yo mat mate lho Pri. Aku nganggo sing leket dawa men sing raktek kok mat mate. Kok mbabar pirang kene iki dagelan kondang umuk kok arep tok patek. Ya mula sesuk iki carane pergi ke toko bunga emas atau toko apa itu yang banyak pernik-pernik itu beli. Iya. Mbok yo aja nek mitasi lu mboten mawon. Pun Lebih dah. umume sak mati yo Nyenyen. mawon. An kula nek mboten ngangge mas niku kulit kula nedas kok. Aprien dihan mosok nyenyer gila nih. Iki anu lagu Pepeling. Menika pisungsung untuk Pak Dianom. Menika karyanipun Pak Dianom yang sudah membumi lagu Pepeling. Menika dipun kirimaken saking Mbak Yukula, Mbak Budimbul, Budendang, Budi Wajinah, Budi Giyanti, Mbak Pur, karo Budi Warsini. Itu Mas Bayu Haji. Ini juga nderek streaming dari Jakarta. Ya, Terima kasih. sekalian tadi yang udah nyawer juga Pak Nomo, tadi Pepeling permintaannya jadi Sinten? gabung. Yang Oh, iya. Pak Nomo tadi 3 juta. Oh iya, Pepeling nggih. Yo, ayang apa? Dangdut iki cek akeh lagu nih. Diatur ki sik. Monggo. Lah, lah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Akan wis kumandang wayahe sembahyang. Nantopi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cakae agama. Limpang wektu kudu tansah dicoba. Kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sempurna yen berjamaah. Sholat saya ingat loh kita mungkar. Prayogan ini tambah sholat sunae. Aja
wancine padha nindakake akan musluwana wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah salat sayat minangka pitawungan prayogan ditangga salat sunahe aja sembrono iku perintah agama elingono nek donya wong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok bunga Terima kasih telah terantun lagu pepeling. Maca-maca salam-salam sih ya Mbak Isa. monggo. Soalnya ini udah menanti banyak sekali. Sukses Mas dari Jember, mantul Mas Junawan Prabowo. Matur nuwun dulur-dulur seniman Jember. Nek saged menengke nyuwun lagu Lewung. Wah, niki saking tim Waduk Pideksa Wonogiri. Oh iya. Matur sembah nuwun tim Waduk Pideksa Wonogiri. Menika wonten malih saking Mas Matius Sunarno mengucapkan selamat ulang tahun 68 pada PTPP Perseru TBK. Selamat hormat pada Pak Andi Gani Nenawea. Komisaris utama PTPP saking Matius mantan anak buai. Oh inggih. Terima kasih Pak Matius Sunarno. Derek nyimak streaming Mas saking Logistik Cipinang Jakarta Timur saking Kapten Bizanto THB Klaster Nirwana. Waduh. Luwih dalu Pak Jatisari. Tumpun derek nyimak kandiatur mugi PTPP tetap jaya salaminya saking Jalisari. Oh nggih. Paguyuban Sukoharjo Makmur di Papua dari Mangayu Bagio Pak BG. Sukses lancar untuk PTPP dari Paiman Jayapura. Oh nggih. Nika tasih wonten alamipun kemerdekaan utawi 17-an mulun lagu perjuangan nggih. Terima kasih. Anten melih. Mas Eko Panwas Konco Uniba. Waduh. Sukses wayang virtualnya. Mas Bagong mugi tansah panjenengan bagas waras. Matur nuwun lagon pepeling Ki Ageng Sela. Oh nggih. Pepeling pun ngaturaken. Mas Danang Gresik derek monitor Mas Danang. Bapak Ustadz Sri Setio. Alfalah. Pak Tio. Nggih, Pak Ustadz sembah nuwun doaipun. Matur sembah nuwun Pak Ustadz parang sampun kintun-kintun derek streaming dalu menika Pak Ustadz lancar nggih Pak Ustadz titipane anak putu nggih Pak. Pokoke iki layang tak waca nek lagu upama ana sing urung diaturake ngapura ya. Sing penting dibaca semuanya. Ya selanjut benjang dalu rak nggih mboten napa-napa to. Malam Minggu mangke. Heeh. Ditindak lanjuti rak mboten napa-napa to. Matur Pak Dewarno. Lan nggih. Mbak menawi ora kudu ning langkung prayogi ngaten. Rak ya ngono to. Nek ngudokke dhewe kleru. Ngene lho, carane ngene nek Pak Dewarno ya wis kono. Oh, aku matur Pak Ditum menika anu kengeroko. Lan nggih. Carane ngono kuwi. Lan nggih. Jurus grantesmu mbok ditok to lho. Jurus gratis. Nyuwun sewu Bapak, mboten ateges kula kok mikolehke pribadi kula mboten. Nangis sithik ngono lho. Ning panjenengan pirsani kadang-kadang semanten kathahipun menika ingkang pun ngaten kemawon. Mboten kula mboten mikolehke awak kula dhewe monggo pun penggalih kanthi manah ingkang wening. Pun ngaten men panjenengan langkung wicaksana. Kula nek ngandar-andar ndak mengke malah mboten prayogi pun.
Yakin, hakul yakin kemawon mangke malam. Mas aku. Buatan iki namung Gojek nih ya mbok menawa. Waduh. Alah. Lah piye seniman kan erang ngene iki piye coba? Iki aku ditelepon Mas Dewi Kakung Sabel iki. Oh, siap. Ngono iki. Ngantek lho kumul kami serontolen. Kuwi. Oh nggih, malam Setupaing. Loh. Setupaing bulan sesuk lho, September. Kaya kesiram. Catet ya. Kaya kesiram banyu sepintu Lah. sing malah saestu. Lah kowe iki katut ora sesuk iki. Katut ra katut diselang ngene teko kebayaan ra ya dipenggal. Carane Pak Deparno ku rek duwe Mbah Dar karo Mas Bambang karo Pak Dwi. Karo Mas Tris. Kowe iki adikan kok. Nek kalih Pak Mbak Elisa langsung, "Pak Tris, saya datang." Oh iya siap. Loh, ngono. Gitu. Pak Tris, Kowe gendong sapa? Pak Dwi, Pak Juardi. Bambang, Aku wis mitayani kabeh. Ah, Nek iya. Pak Bambang karo Mbah Dari ketoke kok ijek mangu-mangu aku. Mangu-mangu. Ketoke iki mung Pak Bambang karo Mbah Dari iki mung bater ngendikane tok kok. Eksekusine kosek-kosek kok iki malah ngene iki. Lambe turah, Aku ra nyekel Mbah Dar karo Mas Bambang kok akeh mangu-mangune kok. Poin karo rane kok akeh zonge kok niki. Mbok ra. Ngapunten lho Pak Enyon duka. Pak BG nderek wungon kagem kanca-kanca melek Jumat Kliwon bersih Desa Tanjung Sari Ndelimas. Cepet. Waduh, iki murid Rinto Ndelimas iki murid Rinto. Murid kerawitan ibu-ibu PKK. Ibu PKK. PKK. Gurune kaya ngene kok ora meyakinkan. Assalamualaikum nderek wungon saking streamingan Om. Salam kagem sedaya, spesial kagem sing ngempul terutama. Waduh. Welet alah. Wes sinden balik papan iki we. Salam untuk sing ngempul. Pri, piye Pri? Piye Pri? Rasanya kayak tercabik-cabik. Kok ya meso sinden meneh, kok kayak ngapusane. Diteliti sik, Mas. Ya, jane senimane tok seniwati iki ya wis umume ra apa-apa. Ning nek nggo jembarke srawung, apa meneh masa pandemi ngene iki nek iso golek sing beda profesi. Nek iso, lho ning nek gandeng wong jodoh ki dhewe ra ngerti to, nek iso golek sing beda profesi, manakala seniman-seniwati rada rezekine disuda, kowe tetep bisa survive. Wapene golek sinden sing iso gogo wedi kuwi apik. Kok Coker kok lho. rumangsaku wajah cantikku kok diselenggarakan ngono ya maksudnya. Menika selamat pentas Om BG, semoga sukses. Saking Mas Joko Sutrisno, Panitera. Ini teman saya. Pak Joko Sutrisno Iya. asli Cawas nggih? Iya, betul. Oh, nggih, Itu teman japanan saya. nih Pak Joko. Nggih. Mas Joko kulo jaman biyene Mas Joko ditangga bapakne jalukne lakon wangel banget. Selapan dinane Pancakula apa suwi dina Pancakula. Wangel tenan. Pak Joko itu ternyata bapaknya yo maniak wayang. Lah penyanku ora kersa babar kawruh karo aku bareng-bareng kok ya ngono ki rak ya. Lah. Nek karo kowe iki mbabar wadi malah. Ngantek Pak BG ki arep ngaturi kowe ngantek wedi lho. Matur malah- karo Bu BG, ki Iya. engko suguhane aja sauto lho ki kok. Wis ora len mangsane. Wis ora len. Ana mimin lho ki kok aja sauto. Aku wis ngomong karo bojoku, wah metu sautone ngisi-ngisine idak. Apa upasku ki mandi ngono apa ora jeneng. Kula mau ngemutke, saut ku ya apik seger ning nek kulino rak ya juarei to. Kula mau ngatur kok ngono kok terus runtik atine, mbok wong ki ra segetan aten. Ngono kuwi. Mong soto ki ya prayoga, bakso ya ora apa ning aja bendina kuwi. Dadi men variatif. Kuliner di Indonesia niku ora kathah to. Atase garwane Pak B kok mung sut. Kuliner menika digelar lho. Mengke belajar wonten nyempet wonten Kakung Sableng niku pun menapa kemawon. Saking Mas Nugroho kanca Uniba. Nggih, Mas Nugroho nyimak minta lagu terima kasih. Aku nek ra banget ya ora ngucap. Sampun kesangeten kok menika, saestu menika. Pak Pomo Jember. Saweran sudah diterima Mbak Wida. Oh ya Allah. Cimana kaji kok belum? Kowe yo Minta lagu ngaturno. tembang podang kuning. Ngaturno panuwun sing ngirimi pulsa sampean Oh, nek. sing kirim pulsa kula Mas Tarno Tania Jaya Oh sampun iya. kirim pulsa kagem Terima kula. kasih. Ugi ngersakaken podang kuning nggih dipun wakilaken kalian Nggih. Mbak Wida.
Selalu BG badhe singgol-singgol dulur BWKD Family via streaming kagem moderator Dwi Kurniawati channel BG channel Haji Sun ADK channel. Selamat bertugas. Sri Huning Tayub saking kula Mama Arya Sena Taiwan matur nuwun. Oh iya, Taiwan kudu lunga tekan Taiwan. Nggih. Matur nuwun Mbah Daryono. Waduh kirim foto iki kok karo Mimin. Iki ning endi Mbah? Kok ning ngisor pring iki? Apa ora dik-dikan kena glugut to lek. Mbok foto ingkang Demes menika dipun share mboten napa-napa nek pas foto kalian Hardaning Kanepson menika dipun sisihaken lho, Mbak. Ya diaturke sik saurunge Mbak Eka. Iki sapa? Mbak Wida. Mbak Elisa tampil ke muka Mbak Wida. Oh ya.